Coba. Ora kalah, Duk. Hmm. Yo dawane, yo cantike. Siapakah dia? Monggo Mbak Bela dari Bantar Pacitan. Monggo. Mas Putut jumeneng. Lalu Cahayu Bella. Oke. Gila sinten cintung dawet ki ya iki. Jenengane kok mboten lali-lali to karo cintung dawet yo iling ae to jane. Asik apal nggih Pak nggih lang nggih lho. Iki kok suwe mboten kepanggih. Iya cintung dawet jabung ki ya iki. Lah nggih to Pak. Cintunge kados ngeten iki nek nyidukne piye? Lah nggih lho. Nyidukne menak kaya ngono. Dicelup ngeten. Nggih, iki dangu mboten kepanggih. Nggih. Yoganipun kok gantos ganteng-ganteng. Oh, bagus-bagus ireng-ireng. Lah ngerti ngono kan dek menak kurung rabi dhisik to ngenteni sing iki. Oh. Lah kok ketularan? Dalem. Lah kok ketularan? Lah nyetrum lho ngoten niku ke terakhir ke. Jare ayo nek bagian. Pripun, Pak? Tunggal songkok jarene. Tunggal songkok iki padha sak rombongan ngono. Oh, ngoten. Nggih. Coba Mbak Belang. Coba Cahayu, lagu ini pun apa dibuat oleh Mas Putut? Karang Kates, siap? Oke. Okay. Kali Mas Putut. Monggo, Derek. Monggo. Monggo, Karang Kates. Karang Kates. Jawa Timur. Karang Kates, Bandungan, Wewengkon, Malang. Lungguh cincin serta lo selalu sering main.